Tah beto. Bu Kesi. Tansah beto. Bu Kesi cemberut, Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabekke lho. Pengen to sajake pengen. Boten iki tulisannya gitu, Bu. Jadi malah sesuai iki lho request. kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho Nah, Mbak Cange. Tugasnya ngene, sampean nang kene. Ya to, iki lak loro. Iki ijabno karo aku. Gundulmu. Kaya ngerti lah aku bar gundul. Bu. Dadi lek pancen Piyai Ponorogo wani bersih desa, dalange loro jejer kula kalih Elisa. Wah. Top wis to. Top. Arek top niku. Tenane. Kari sapa sing wani? Ayo. Mirah mawon mengke gampang nggih dilihat kalih Bu Kesi. Nggih. Ada pamundutan Iki banyak ditum sekali. Mbak Andum gawe iki. Andum gawe. Mergo layange akeh banget sing tresnani kali awake dhewe. Ada yang request juga dari seminggu sebelumnya sudah ada pamflet berita bahwa akan ada Pak Cahyo di Polorejo. Ada request dari Klaten namanya Pak Mario tadi minta ali-ali dari EFC. Kemudian menika ada saking Bapak Samikun. Ayo, Samikun. Samikun. Oh ya ngapunten kula niku riyen diajari nulis ra diajari mbaca dadi ya bingung. Iya. RT 2 RW Songo bakalan nyuwun gending setunggal pepeling kalih alamate anak soleh gending menika dipun tunjukaken dumating sedaya RT kalih RW 9 duku bakalan by sinden UMY. Apa kuwi? Lambuh UMY sapa? UMY Umi Universitas. Mania. Oh, UMY itu Umi. Ya berarti yang nyanyi Umi. Iki sik tak selani. Ya, silakan. Request gending saking Bapak Rudi Sayur sekalian dari Tampo. Minta gending Nyidam Sari wau sampun. Sampun. Jenengan. Pepeling cari sampong pepeling cari bapak aku yang rada mumet Pak maaf tulisan itu kan ono sing gedrek ono cara Amerika Latin ono sing Amerika gedrek nah iki cara ngendi aku ra reti Lek memoco ngono kuwi jare kuwi iso obah dhewe malah ora ono. Enggak bener dari bapak Sambong Suroto ditujukan pada seluruh perangkat desa Polorejo. Menika wonten tindih. Wah, rata buka. Engko ndak aku bahaya dipendel iki Bu Kesi engko. Dipentelengi, ayo. Pentelengi. Request gending saking Mas Jainul Sayur sekalian. Minta gending lungiting asmara. Doanya supaya sehat selalu dan adem ayem. Amin. Bayi Elisa. Wes nganggo bayi-bayi bareng ya sekarang modele. Wes apal kabeh masyarakat itu sopo sindene sopo ngono iso nunjuk ya. Request lagu sindene Elisa lera ditunjuk ta dari Mbak Mintul Sekeli pamer bojo cendol dawet. Cendol dawet. Gumuceng loh Ibu. Dari Mbak Tina, Gubuk Asmoro. Oke, siap laksanakan. Dari Bapak Kijo sekeluarga minta lagu Gelang Kalung Alamati Anak Soleh. Salam saya kepada semua penggemar wayang kulit. Siap. Nah ngene lho, diketik gini aku paham langsung bocone gampang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Padahal kula nyuwun gendinge podang kuning nyuwun dibawani. Sing nyekar Mbak Elisa dipun jumenengaken. Pun Jumenengaken ayo. Saking Gula Bos Kayu Glondongan. Alamate Lembah Jajar RT 5. Cukup sekian. Oke. Saking Bapak kami tua bakalan nyuwun gending
Selendang sutra kuning, podang kuning sampai intai. Wah, iki. Sampai intai. Oh, sampai. Sudah sampai. Ayo. Gending menika kagem sedaya warga masyarakat Bakalan mugi-mugi kanthi acara bersih desa menika tansah pinaringan wilujeng rahayu guyub rukun sedayanipun. Amin. Niki mayoritas yang ngersake podang kuning Mbak Elisa. Podang kuning nggih. Niki tasih wonten kalih dibaca sekalian apa mangke? Sisan-sisan ndak malah. Sekalian nggih, nanti Carry tinggal kok. nyanyi. Assalamualaikum nggih, sugeng dalu mbok cange. Nyo nyange ora Elisa kok. Cange iki. Ndi? Cange, mbok cange. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan juga Mbak Elisa, enek Elisane lho ngene iki kok. Aja bingungke diwaca sik ben cetha to, ora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbok Cange dan Mbak Elisa. Oh, berarti wong loro, Pak. Berdua ini. Kok iso wong loro kok dadi telu piye malian? Ayo, kok telu wong kalih sugeng dalu. Sugeng dalu. Makarya. Sugeng makarya. Sugeng makarya. Mugia. Tansah beto. Bu Kesi. Tansah beto. Bu Kesi cemberut, Pak. Piye to? Kowe engko wong loro suwe-suwe tak rabeke lho. Pengen to, sajake pengen. Boten iki tulisannya gitu, Bu. Iki Jadi lho, ya marai- sesuai Iki lho request. kagem Pak Cahyo dan Mbak Elisa ngene lho Nah, marai Mbak tulisannya. Cange dan Mbak Elisa. Sing endi Mbak Elisa? Iki diwaca Oh, iki berdua ya. kudu iki sing iki lho. Iki lah iki niki kula Kemini. Kemini. Nyuwun lelagon. Layang kangen. Nah. Nggih, katur apa iki? Marwiyah. Marwiyah Wih, sayang. Marwiyah sayang. Kayak iya. romantis ya, Pak. Terus apa iki senang-senang matur nuwun. Nggih. Iki saka anu iki dealer mobil iki. Dealer. Oh, nggih. Tandane Lagune apa? napa niki? Iki lho nek tandane gambar motor iki lho. Endi? Iki ning isor Gambar pojok. motor iki. Enak apa ora? Ora eneng. Wis menggok berarti motor. Oh. Pak Dalang nyuwun sewu Mbak Elisa. Nggih. Apa? Masa liyane penonton entuk request lagu, aku ya pengen lho request lagu. Request napa, Bu? Aku pengen ya Pak Cahyo karo awakmu ki duet ngono lho, Sa. Aneh-aneh. Tenan, lho. Duet iki lek sing dipangan ning anu ilat biru duet. Ayo. Kuwi apa ku dawet. Walah. Wah, wis. Bahaya iki. Duet. Tak omong itu. Napa, Bu? Masamu kowe cedak bojoku ngene Nggih. nganti ku ora senut-senut. Lah timbangane mong kowe padha kemronggo, tak Nggih. duetke wae wong loro. Ki padha Ah. karo ngetes hatiku yen aku bukesi dan lahir batin lek Nggih. awakmu ki sayang lho Sa. Mula awakmu karo Pak Cahyo tak kon duet wong loro, ngono lho. Kula Lah aku kok lek nganti duet engko ana sing nyunggi kompor. niku pripun, Bu? Aku nyunggi kompor. Oh. Sorry lah Yan. Kene Pak Bayan pundi? Wah aku ganteng karo Pak Bayan ora masalah lho. Bayan kene ki yo ganteng Mas. Pripun apa? Kula kalih Pak Cahyon jenengan kalih Pak Bayan mboten Duet. napa-napa. Ayo awakmu duet. Ayo. Tenan iki mboten napa-napa. Ayu tresnamu kinarya tombo. Ayo Sa. Lagune niku. Ya Sa, Ta. tenan iki janji jenengan mboten marah lho. Disekseni lho jenengan Bukesi mboten marah lho. Janji. Saestu lho. Bu Kesi, tak sawang kok kene nuwun sewu sirahe jenengan ngene gelungan kok kemendeng kene keluwe. Gak, sorry aja. Bener ini? Tenan Sa. Iki Saestu? aku- Saestu. Ikhlas? Ikhlas. Iki kok ambu gosong apa tapi? Enggak. Enggak bener. Percaya sange nih Sa. Aku iki kadang-kadang penggemar YouTube iki komen ku jan nguanyelke. Pripun ta? Muni ngene iki lho. Bukesi kuwi mung guyon lah antara Elisa karo Pak Cahyo ning wayangan. Bukesi mbok rasa cemburu, keterlaluan. Aku ki jenengku ning komentar YouTube sinden gaul iki wah welek. Dikira aku ki nesu tenan. Nah, kula tak nggo mbuktekke masyarakat YouTube yen Bukesi ku wong wedok sing paling sabar sak donya. Mula saiki Pak Cahyo karo Elisa tak lirani duet disekseni masyarakat Polorejo. Wani ra kowe wong loro? Sik. Setuju ki Pripun Bapak iki? Aku karo Risa engko duet ra masalah. Ning aku njaluk tulung sampean kudu kalungan kulkas lho ya. Dikalungne gen adem matine ngono lho ya. Samane ora percaya karo aku to, lahir batin lho aku. Lho percaya aku karo Gusti Allah piye to kan. Tak omong to. Dadi bojone dalang kuwi atine kudu jembar. Kula niku Ah, iya. pun saestu lahir batin lek kalian jenengan kali Elisa, Mas. Yo. Sabar, bener toh Bu, ikhlas ya. Ikhlas. Iya. Estu ya. Iya. Ayo, ayo gaskan.
Duet niki mboten napa-napa nggih. Disejani masyarakat nggih. Wah iki kok malah dukung kabeh iki piye to? Wah, wis. Ya dukung ta, dukung wong dalang ki muwe bojone loro kok sampean sita. Jujur soalnya aku udah lama terpesona lihat Pak Yoyo itu. Terpesona. Aku. Ya bener Bu. Ayo nak Mas. Lintang Asmoro dados Ya. Mbak Elisa. Oke, yo. Jangan antar mriku napa ten mriki Pak. Dan sudah aku tak di sini. Khusus untuk warga masyarakat Polorejo, malam ini terpaksa saya harus bergoyang dengan Elisa. Tidak ada niat apa-apa untuk menghibur panjenengan semuanya. Sukses barokah Polorejo yang tercinta. Boleh turun loh Pak Yoyo. Luar biasa. Siang pantoro ratri mong ngeling manis ing ati hatiku pengen anduweni marang sang yang sulaki. Rasa kangen
tugasnya ngene, sampe nang kene. Ya to, iki lak loro. Iki ijabno karo aku. Gundulmu. Kaya ngerti lah aku bar gundul. Wes ya Nduk, Cahayu, aku wis puas iki. Ben penonton YouTube sing komentar ning kono iki ngerti oh Bu Kesi ternyata nesune mung etok-etokan. Ya, itu iki fair mungkin ya. Aryo drama. Drama ya, Bu. Iya, berarti drama kita itu hidup. Nggih. Karena penonton itu terpancing. Aku tak mau. Awas lho ya lek nakalan, wes. Aku tak linggo ya, Sa. Terima kasih, Bu. Nggih. Dilanjut. Cel. Aduh aku isin piye gitu neng ya batinku seneng kok tak Boten napa-napa. Kok ndelok streaming tak mundurke tak putar-puter. Sekarang Ayo. ya aku seneng kok Pak Pancen. Ayo aku ya seneng Sa, padha. Sa, aku seneng banget iki. Apa? Ternyata bojoku bae ya iso nyanyi. Loh, kowe ora ngerti Blitar campur sari sapa ngira iki penyanyine aku mbiyen. Peparap Eskar sarjana karaoke. Podang kuning Mbak Elisa. Nggih, podang kuning nggih. Sampeyan ben ora terlalu capek tak golekne kanca. Kali sinten? Nah, Nang Winong, ya nang. Mbak Winong. Winong Tria. Wangse meten saking Tulungagung. Winong sesuk pulang kampung kuwi. Oke. Nggih. Besok pulang. Iki sih sang nganu to nunut to ceritane. Iya, lek ngirit kuwi. Ben ngiret to. Iya. Ya, Mbak Winong. Niki ngangge bawa napa langsung? Komplit sak bawane. Komplit sih. Halo Mbak Winong, ceria yang selalu ceria. Selamat dan manis. malam. Ya ampun. Ya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tabarakallah. cantiknya Indonesia. Karo aku mau ora ngono. Ya beda lah, ya cewek ro cewek ya beda ya, Iya. 6 karo 6 ya beda. Mbak Minong ada permintaan podang kuning. Iya. Iya, dari Bowo ya. Iya. Mungkin ada salam khusus untuk yang tercinta atau siapa yang lagi nonton di rumah? Siapa ya? Untuk semuanya saja. Asik. Untuk semuanya yang menonton, semoga menikmati pagelaran ini dengan hikmat, dengan hati yang bahagia. Bahagia. Jongane wong ayu biasanya ya nyenengke, ya. Mangga. Nadian wujud temong paksi agawe taline Oke, ini spesial untuk Armuba ya, arek muda bakalan saya wes bekerja sama iso gawe pertunjukan malam hari ini tertib. Wah, luar biasa Armuba. Nggih, ugi kula aturaken dumateng Ketua Pepadi Ponorogo, Pak Nggih. Sindu. Pak Sindu, nggih hormat kula Pak Sindu. Halos manis nang samake wasawenggan kunglalana No. goleki si podang jenar iba bunga engah tiku nyanding bisa dadi tombo Oke, podang kuning
duet Mbak Elisa bersama Mbak Winong. Oke, dados. Yuk. sekali. Matur sembah nuwun luar biasa. Mbak Winong iki ya wis akeh penggemare ning YouTube saiki Mbak Elisa. Wah jelas. Di TikTok, di YouTube, wah sering lihat Mbak Winong ceria ini penggemar banyak. Saya mencorong. Okay. Ning sinden ki iso duwe penggemar ning YouTube mergo lak disuting ngangge kamera. Nggih. Jadi harusnya seorang sinden harus berterima kasih kepada kameramen yaitu Mas Yusep. Wow,
Mas Yosep pundi to? Kula Acung Sep. Mana Mas Yosep? Mas Yosep. Walah ndelik. Gedene sakmono ya ndelik ya weruhno aku. Ya Mas Yosep makasih. Menika kecuali utawa selain podang kuning akeh ingkang ngersakaken anu Mbak Elisa. Nggih, napa? Alamate anak soleh. Alamate anak soleh wah niki nek mboten khusus wabil khusus Mbak Umi. Gandeng wonten Ponorogo menika ugi kota agama, banyak pondok pesantren ingkang bertebaran wonten Ponorogo. Lan ugi Umi nate ning Tegal Sari kae to. Nah, sampean yo diaturke gandeng piyai kene piyai agamis aturno alamate anak soleh. Nggih, monggo Mbak Umi. Yo, dados. Soleh iku papat badane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing Tuhan. Gimana dong? Ya. Sembah nuwun genduk Umi Hafifah. Iya. Sing wis ngaturake ya kuwi alamate anak soleh.
Muga iki bisa menjadi doa terbaik untuk Polorejo, generasi penerus bisa dadi bocah ingkang soleh yang mampu membawa Polorejo semakin barokah. Amin ya rabbal alamin. Mbacutne gelaring cerita magita-gita merga lakoni isih dawa tak dherekake, Mak. Oh